Patih Macan Kuning. Iyih, dawuh dalem Kanjeng Ratu. Ing dina iki aku mung arep mundut. Piye? Ing dina iki rak ing kene lagi komplang. Ing kadipaten Sampang kene lagi komplang. Sangka pamungguhmu ngono kepiye Macan Kuning? Ijih. Parang matur lepat nyuwun diagunging pangaksami Kanjeng Ratu. Pancenipun menawi tonitik kahanan ing Sampang Medura menika mboten wonten kawula ingkang cecingrangan kekirangan buka duwen wastra. Sedaya tansah mestuti menapa ingkang dados peranatan ing Sampang Medura. Nanging pancenipun menawi salah satunggaling kadipaten menika mboten wonten ingkang nglenggahi Bawat Agung. Menika tegesipun kaya-kaya anak kelangan bapake. Pramila saking menika menawi saking pamrayogi kula, duh Kanjeng Ratu dipun tampi monggo mboten inggih mboten dados menapa. Angger pamekasan menika inggih sampun akhiring dewasa. Miturut kula, angger pamekasan menika sampun trep menawi melintir kawi bawanipun ingkang sawarga Kanjeng Adipati Langgar Singgih. Pramila saking menika selak mesahaken para kawula ingkang paribasanipun kelangan bapak, pramila sumangga panjenengan dawuh dumateng kula lan saking para nayaka praja kinen nyawisaken sedaya pranatan-pranatan supados nak mas pamekasan sageta kawiwaha minangka dados adipati ing Sampang Medura menika. Nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu, keparenga kula nyuwun lilah panjenengan. Kula badhe nyuwun priksa dumateng paman Patih Macan Kuning. Ya tak keparengake. Babakan apa kaki? Inggih kala wau ingkang disampun dipun ngendikaken paman Macan Kuning kala wau. Kaya ngono. Inggih. Nuwun sewu paman Patih Macan Kuning. Inggih, dawuh dalem nak Mas. Kula saged nampi menapa ing dados pangandikan panjenengan sedaya. Menawi pilih ing wonten ing Pamekasan utawi wonten ing Sampang Medura menika badhe cingkrang menawi mboten wonten ing kengasta Bawat Kaprajan. Isih. Tegesipun sinten ingkang badhe nglintir panguwasipun Kanjeng Rama Langgar Singgih. Menika kedahipun piyayi utawi piyantun ingkang gesangipun sampun mapan. Tartamtu sampun saged dipun teter kadigdayanipun menapa kasugihanipun. Menawi panjenengan kula wau ngendika bilih kula ingkang trep ingkang jumbuh ngentosi dampar wonten ing Kadipaten Sampang menika. Menika menapa sampun panjenengan penggalih kanthi meneping raos paman? Nggih. Parang matur nak Mas pamakasan. Nggih. Sedaya atur kula wiwit purwa madya ngantos usana menika sampun kula tintingi setunggal mboten setunggal. Mboten wonten priyangga sanes kejawi naung panjenengan nak Mas pamekasan ingkang mangkinipun saged ngasta Bawat Agung wonten Kadipaten Sampang Medura. Nanging panjenengan ugi priksa menawi kula menika taksih timur tegesipun tesih nom menapa sampun trep awit menapa kula ngrumaosi menawi kasetiran kula menika menapa mranata ing praja Kadipaten Sampang menika mboten gampil paman. Pamekasan nggih kula iki tak kira kuwi mau ya bener ature pamanmu Patih Macan Kuning. Saiki sapa meneh nggir yen ora keng slira sing jumeneng adipati ana ing Sampang ingkang mongko
orang loro telune ya mung kejaba kowe putraku. Ingkang pantes menika panjenengan. Terto maneh menawi to babakan Meranata Praja menika mboten sah sumelang. Kula mboten badhe mendel kemawon kok, Gat. Najan dikatoso pundi kula menika sagah dados wrangka dalem. Kula menika sagah ngewangi anggen panjenengan mangke badhe Meranata kanan ing Sampang Madura menika. Oh, oh. Menawi panjenengan sampun sagah rangkani menapa ingkang dados lampah kula sak mangkinipun tegesipun kula pitados sebab panjenengan menika minangka patih ing kawuri ngantos dumugi sak menika. Inggih. Sampun dados prasetya kula. Sabaya mukti, sabaya pati. Kula ngaturaken agenging panuwun menawi mekaten paman. Inggih, inggih Nak Mas. Tak jaluk yen kowe kuwi mau wis matur sing kaya ngono, ya tak jaluk kanthi tenan anggonmu nyang kuyung karo pamekasan. Nanging Kanjeng Ibu rak nggih lila legawa menawi paprintahan wonten ing Kadipaten Sampang menika kula ingkang nyepeng. Ha ya mesti wae, putraku kuwi mau rak ya mung siji. Kang Slira to mulane saiki ngene nggih pamekasan. Sak durunge Kang Slira kuwi mau jumeneng Adipati ana ing Sampang. Moro aki Kang Slira kuwi mau nyuwuna palilah marang pamanmu Trenggono ing Demak. Oh. Ngaten nggih. Kaya ngono. Nggih. Menawi panjenengan paring pangandikan lan ugi ndhawuhi kula kedah ngadep wonten ngarsanipun paman Sultan Trenggono. Kaya ngono. Menawi mekaten pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Mugi dados piandel kula lampah lumampah wonten ing Demak Kinto. Kaya banyu mili pangestune Ibu Tumrap Kang Srira Kaki. Inggih. Moro aki mumpung isih esuk ing mengko Kang Srira bakal pinanggih karo pamanmu Sultan Trenggono. Matura yen nyuwun idi palilah bakal jumeneng ana ing Sampang. Oh ngaten. Inggih, Ibu. Menawi ngaten paman, inggih, tau. Samenika kula badhe nyuwun pamit. Kula ugi nyuwun lilah beto sak bergadaning prajurit wonten ing Kadipaten Sampang jampangi lampah kula wonten ing Demak Bintoro. Aja nganti keri nggawa prajurit ning aja entuk melu mepu ana ing kasultanan ya. Inggih. Menawi mekaten kula nyuwun pamit. Sing hati-hati ya. Sing hati-hati. Paman, kula pamit. Mangaken bentar panjenengan. Kakang Patih ngadat. Isih, tau dalem kajelati. Kok kaya-kaya rasane ngatiku kok ora tega. Mula ayo aku derekno, aku bakal jampangi putraku pamekasan tumuju ana ing Demak. Kula aturi manjing Joli Jempono, kula ingkang badhe tutpuri Kanjeng Ratu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Munjukaken puja saha puji syukur wonten ngersanipun Gusti ingkang sampun paring kanikmatan lan kanugrahan dumateng ndika sapa kula. Aram Sunan Kudus. Nuwun katimbalan Sultan. Sultan. Menawi dipun wastani ing Demak menika sampun tentrem. Nitik sadaya para sentana nayaka ingkang samya ngabiyantara wonten ing Kasultanan Demak. Ing mriku samya sedheku mari kelu nenggo dawuhku. Nanging Rama Sunan Kudus
kula rumaos dereng marem sobagyo mulya menawi saestripun kula mboten pirsa menapa to gotekipun sadaya para kawula ing Bintoro Rama Kudus. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Awit sedaya kula wau berkah dalem pikantuk ridhaning Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wiwit saking ngersa dalem Gusti Allah sampun peparing pinten-pinten perangan minggah penyandalem Kanjeng Sultan mandhapipun dhateng Pedrah wonten ing Kasultanan Demak. Mekaten. Sampun ketingal awit saking sayuk rukunipun kawuleng Kasultan Demak kerukunanipun Pedrah-Pedrah ing Kasultan Demak ngerso dalem ngasto songsong agung payuing negoro wonten Kasultan Demak langkung wicaksono adil tumrap kawulo makmur tumrap sedoyo kawulo ing Kasultan Demak. Alhamdulillah. Rama Kudus inggih gandeng pepakan dari sadaya para putra ing Bintoro Samya Ngabiyantoro kepareng Rama Kudus lenggah ingkang prayogi nggih marang putra-putraku ing Bintoro kabeh wae niki nggih aku mundhut palapuraniro jeneng sira ndak utus nganjang sono wiwit songko ing pradisan munggahing paredhit panguripan kabeh para kawula ing Bintoro apa isih ana kang padha cecingkrangan moragi ndak keparengake padha matur sowang-sowang. Kanjeng Rama pareng kula matur karepet panguripanipun sedaya para kawula mandhapipun wonten ing Karang Pradesan sedaya sami ayem tentrem boten wonten ingkang kacingkrangan kaya ngono. Hadirin penangsang iki paring dawuh Paman Sultan sira ndak gadang-gadang sira ndak golo-golo sira bisa mbetengi ing Bintoro mbok menawa ing mangkune ana telik sandi upayane mungsuh kang ing kono kepengin gegempil marang kawibawan ing Bintoro kepiye to niki wonten dalam sewu Paman Sultan menawi wontening Demak Bintoro tasih wonten penangsang mboten sisah kuatos mboten-botenipun para bupati pemancat ingkang piyambakipun badhe wantun njungkeng kawibawan napa malih kok wani menkang peranatan dereng kemawon nembe ungup-ungup pengin blengket wonten ing Demak Bintoro sampun badhe kula rampungi langkung rumiyin. Alhamdulillah. Jalaran ing Bintoro mono kanggo ngeyup kabeh para ulama. Kang ing kono padha nyinau sanguning urip dalane ngepati. Ojo nganti ing Bintoro kuwi tuwuh dardah. Dimen Bintoro ku bisa ayem lan tentrem penangsang. Iki nyatanipun ngantos kalenggahan menika negari ayem-ayem tentrem mboten wonten bupati pemancat ingkang tumindak cecengilan badhe wantun dateng pranatan ing Demak Bintoro. Pun paman nilake gedhening panuwun marang sira
ewon dene penangsang ora lirwa marang jejiban, penangsang nengenake marang tanggung jawab lan katentremaning Bintoro. Lha iki gagak baning paningron sira lungguh kang prayog Kakang Wonosala. Nun dawuh dalem. Menawi pratelanipun sadaya para putra ing Bintoro kados ngaten. Nanging kula ugi dereng pitados saestu pramila Kakang Wonosala. Iya. Dika minangka sesepuhipun para putra ing Bintoro, dika ingkang wenang kula wentah sadaya para putra estunipun kados pundi swasana ing Bintoro? Sagatu ing manah kula Kanjeng Sultan, kula aniti sedaya putra ing Bintoro mbok bilih mboten wantun ingkang ndangak dhateng dawuh sampeyan dalem. Jalaran ngaten Kakang Wonosala. Jejeg doyongipun ing Kasultanan Bintoro menika mboten wonten tangan kula piyambak. Nanging jejeg doyongipun negari ing Bintoro menika saking panyengkuyungipun sadaya para sentana nayaka lan kawula ing Bintoro. Nuri. Rama Kudus. Kanjeng Sultan paring dawuh. Nanging estuni kula ngerat pradhata wonten ing Bintoro menika nggih remen nggih mboten. Nalaripun menawi kula ngemuti lelampahan-lelampahan ingkang kawuri ingkang sampun lumampah wonten ing Bintoro. Kados-kados kekes raos kula Rama Kudus. Dan dalam setunggalipun sultan yang dalam setunggalipun pengayoman saged angayomi angayemi abdil polomarto tumrap kawulo saged dipun westani penjenam niko nampi amanah saking ngerso dalem Gusti ingkang Maha Adil mekaten jangkepipun kaping kalih sliro dalem nelakaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan tumrap Mbakyu Mbakyu penyanipun Kanjeng Sultan wiwit saking Mas Nyowo Mas Kencana mekaten awet sampun paripermu paring palenggan saya malih menawi panjenengan dalem ngendikaaken setunggalipun ratu, setunggalipun sultan menika warnen. Menika wonten unen-unen ingkang kados mekaten. Nanging jejeki pemerintahan pengadilan, pengayoman sultan gadai panguwasa ingkang tanpa winates menang murba dhateng kawula mboten kawenang murba wontenipun kawula dhateng sultan. Menika dipun esti dipun tindakaken ingkang saestu. Nggih. Mugi-mugi ngendikanipun Rama Kudus saged kula esti ugi saged kula terpaken dumateng panggesangan kula dados pengayoman wonten ing negari Bintoro. Nggih. Bintoro nampi kanugrahan menika putra kepurunan kula pun pamekasan saking Sampak. Nggih. Keparang obadi kula purba lenggah ingkang prayogi. Tole pamekasan. Inggih. Inggih kula paman Sultan Trenggono. Janur gunung kadingaren
jeneng para sowan ana ing Bintara ora bebarengan marang Kang Mbok Ratu ya Ibu. Sira sowan ana ing Bintara kuwi mung tinju nglangke apa pancen ana kawigaten to. Nuwun nggih Paman Sultan. Saderengipun kula matur sungkem pangabekti kula kunjuk wonten sandhap ampean dalem. Alhamdulillah. Ndak tampa to, Le, ora liwat puja pangestuning paman kebat tampan. Inggih. Sanget anggen kula nyandhi. Mugi dados berkah kula. Amin. Paman Sultan tebih saking Sampang Madura ngantos dumugi suwan wonten ngarsa paduka wonten ing Demak Bintara menika. Sejatosipun kula menika dipun dawuhi kalian Kanjeng Ibu Ratu Kencana. Apa ibumu gerah? Mboten. Lah banjur sira dinawana? Kawontenan ing Sampang sak menika nembe gotang. Sebab dereng wonten ingkang nglenggahi bawat panguwasa ing Sampang. Lajeng kula penutus kalian Kanjeng Ibu Ratu Kencana bilih sageta ngadhep sowan wonten ngarsa Paman Sultan Trenggono. Saperlu nun sewu meniku. Iya. Kanjeng Ibu paring pangandikan dumateng kula. Menawi kula menika ugi tosturasipun Demak Bintara. Bener. Bener. Mila sowan kula kula ugi badhe nyuwun hak waris wonten Demak Bintara. Piye? Astagfirullahaladzim. Pangapunten, Gusti Sultan. Boten perlu kula bilasi. Nembe-nembe menika aturipun menansang anak murid kula. Nama menika tanggel jawab. Awit saking lancangipun atur kunjuk dateng panjenengan nyuwun hak bumi warisan. Nadyan to pamekasan menika turas turunipun Ratu Mas Kencana Sultan. Wedrah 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 menika mboten ngomongaken pamekasan. Menapa mboten dados kriwikan dados brojokan? Nanging Rama Sunan, menawi kula dulu aturipun pamekasan menika dereng wonten kalampungan. Menika sampun nelakaken badhe misahaken ngantosipun Sampang Madura kaliyan Demak. Misahaken dhateng sedulur. Nyuwun hak waris. Lah, muntapipun penangsang menika leres. Nggih. Bumi wonten Demak menika kathah ingkang gadhahi menika mboten saged karembak dhateng Kasultanan Demak, nanging para wali-wali, para sunan-sunan menika kedah ngempalaken. Nanging menawi perkawis menika mboten ninggal kakendhelaken, menapa badhe wonten bentak sirah antawisipun para putra? Panjenengan utusan kemawon sinten menang? Ngemotaken penangsang kalian pamekasan. Karep sabda katimbalan Kanjeng Rama. Ora ana wong kang gak ngertoyo sakmene sira karebet. Sira ndak dawuhi. Duwanen antaraning penangsang lan pamekasan aja nganti tuwuh darjah, nganti tuwuhake pepati. Ngestokaken dawuh pareng medal pasilan. Sing pinter anggonmu nyapik. Rama Sunan paring dawuh ugi Rama Sunan
kula aturi merepeki lare kekalih kala wah. Sampun ngantos sami paduden. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kakang Wonosa, nggih dawuh. Dipun bibaraken pisuwun agung sendika dawuh Kanjeng. Ayo ayo Kanjeng.